Para Bapak Ibu, kita lanjutkan kajian kita Bismillahirrahmanirrahim. Kita bahas surat Yunus. Inna <Sing fi inna <singing> fi fil laili wan nahari wa ma khalaqallahu fis samawati wal ardi la ayatil qaumi innafil lail fi laili satune kowe ing dalem wektu bengi wan nahari lan wektu awan bi rihabi kelawan lunga wal ma jiilan teka dadi lek wektu awan teka wektu bengi ilang lek wektu bengi ilang wektu awan teka waziadah lan tambah kadang-kadang wektu niku antara awan lan bengi kadang-kadang dawa awane lek dowa awane niku benine cendegwan nuoni lan kurang jadi kadang-kadang niku wekki kurang ngaji bengi niku kadang-kadang pendek kadang-kadang ya panjang semanten ugi waktu siang kadang-kadang pendek kadang-kadang panjang niku sedaya adalah Supaya kula panjenengan niku kon padha mikir. La ayati li kaumi yatakun, li yatakun niku adalah termasuk pituduhe si Allah kangge wong sing padha takwa. Lah mula wektu kadang-kadang pendek, kadang-kadang dawa. Niku kuwi nuduhne kula panjenengan bilih kula panjenengan joane sing dipun umuri, dipun paringi umur panjang. Panjenengan sing dipun paringi umur panjang dan giat ibadah semoga masuk surganipun Gusti Allah. Oten. Wonton Wonten sing dipun paringi umur pendek, giat ibadah tapi digawe umure pendek. Itu pun juga termasuk bentuk kebaikan kok Gusti Allah. Ratimbangane umure pendek akeh maksiate. umur dawa akeh masiate, enggak taat ibadah, enggak gemi ibadah rugi. Umur pendek tapi taat ibadah. Lah niku adalah termasuk kemurahan kaw Gusti Allah. Ingoten, ya muga-muga ya mlebu sing umur dawa nggih mboten. Sebaik-baik manungsa Mantola umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik manusia adalah orang yang umurnya panjang dan baik perbuatannya. Maten nah, di api perbuatane. Wamalan barang kolako kang wes dadi sopo Allah Allah fis dalam pira pro langit. Termasuk apa yang dibuat oleh Allah di langit min malaikatin songko bisa gay malaikat. Allah membuat malaikat nikungih termasuk supaya kalau banyak berpikir Wa sam sen ga lan bulan wanuju lan lintang. Wa lan liane mangkono kabeh. Allah membuat malaikat, membuat matahari, bulan, bintang niku kabeh nggih nuduhne lek Gusti iki maha kuasa. Lek Gusti maha kuasa sewaktu-waktu mejai kula panjenengan di masih muda, di sudah tua, Gusti Allah kuasa. Dikuasa. Wal ardi termasuk malih Allah menciptakan nggih menika barang sing neng bumi min khayawanin, kuwi jan nyiptakne hayawan wajibalin nyiptakne gunung wabikharin nyiptakne segara wa anharin nyiptakne bengawan-bengawan kali sak piturute. Termasuk malih wa azharin Allah menumbuhkan tumbuhan-tumbuhan wit-witan wa la ayatin iku la ayatin yakti dadi tetenger dilalatin ala kudratihi menunjukkan kuasa negusi Allah li kaumin kangge kaum yatakuna kang podo takwa sopo kaum Allah menciptakan langit bumi sa'isine itu semuanya adalah ditunjukkan kepada orang yang bertakwa supaya ketakwaannya ketakwaannya luwe ditunjukkan untuk orang-orang yang beriman yang bertakwa supaya mereka lebih tekun ibadah karena apa sing iso ngalap manfaat tentang kekuasaan Gusti adalah orang-orang bertakwa ngoten yang bisa mengambil manfaat tentang ciptaan negosia Allah itu adalah orang-orang yang bertakwa, termasuk panjangan diberi kekuasaan. nikulek panjangan bertakwa pasti jangan gunanya untuk kebaikan. Allah menciptakan pangkat kami tua, lurah, camat, bupati, gubernur, presiden. Kalau yang diberi itu adalah orang-orang bertakwa, pasti digunakan untuk kebaikan. Ingatkan, la ayati li Jadi Allah menciptakan segala sesuatu, itu adalah untuk kaum yang bertakwa. Sing iso ngalap manfaat, itu adalah orang bertakwa. Panjenengan diberi harta benda sing katah. Karena panjenengan termasuk orang bertakwa, akhirnya harta panjenengan dengan gunaknya damel ibadah yang kusya Allah. Harta kau kusya Allah digunakan untuk kepentingan agamanya kusya Allah. Lo lek ngona, wae Dewi, yo malih ndak mangan, no panggah mangan. Dahar ki yo tujuanipun supaya kuat ibadah. ngomong supaya semangat ibadah, supaya kuat ibadah, kita masuk dahar, ngomong-ngomong. Dahar di panjangan ibadah, jika jangan niati supaya kuat ngelakoni ibadah supaya iso ngaji kuat nglakoni ngaji iso teka ngaji dahariin benda ngerdek lah niku dahariin jenengan dadi ibadah tergantung niat panjenengan Ngetan. tapi lah like mangan terus bangun selak ngelok tontonan lah niku isi jenna ini mangannya maka benwarek Uh, ciptaan nego si Allah niku adalah untuk kepentingan untuk keterangan orang, orang yang bertakwa supaya sing takwa lebih bertakwa sing ibadah lebih kuat lebih ibadah di dalam mengisahkan wij negosia Allah niku bin luwih kuat nuduh nilai Allah itu Umaha kuasa kapan-kaan Allah akanggih mekah menjadikan keluar bahasa ini seperti waktu enek sing di umur dawa enek sing cendak wa Innal ladhina layarjuna liko anabil, waradu pilhayatitun yawat ma'anubiha, kan ayatina wafilun, ulaika ma'wahumun nar, bimakanu yaksibun. Innal ladhina srewong akeh layarjuna kang orang Arab-Arab sopong akeh, liko ana ing ketemu eng sun, orang-orang yang tidak menginginkan ketemu kelawan suwargo. ketemu Argo Sahih berarti ketemu harus suarga. Orang-orang yang tidak menginginkan dengan ketemu Gusti Allah berarti ketemu pahala. Wong sing ndak pengen ketemu pahala, ketemu swarga, ndak pengen ketemu karo hari bangkit. Warodulan seneng sapa wong bil hayati dunya urip neng donya. Orang yang tidak suka dengan Gusti Allah niku demenane mek uripe neng donya entuk duit demen entuk napa niku entuk kesenangan dunia demen ndelok apa demen tapi ibadah enggak demen itu adalah orang-orang yang tidak suka tidak senang dengan e, bertemu datang Gusti Allah lek orang sing demen ketemu neng Gusti Allah niku pasti di dunia ibadah mergosok bakalé kula panjenengan niku ketemu ning Gusti Allah. ketemu maring Gusti Allah. Lajeng orang-orang yang tidak ingin ketemu Gusti Allah niku waradzu bil hayati dunya. Nggih menika lilo seneng urip neng donya. Dadi lek neng dhuwit-dhuwit ndang diblanjake apa? Mboten. Nget apa? Nggih ke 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 kesenengan-kesenengan. Ngoten. Sing akhire napa? sodakoh ora, zakat ora. Jadi apa-apae mek dipangan Dewi ae ngoten. Kuwi wong sing seneng urip nang donya. Ngoten. Dadi wong sing seneng urip nang donya. Wa lang padha anteng sapa wong akeh biha kelawan donya. Orang-orang yang ketika punya dunia kuwi anteng. Dadi artinya anteng niku wis ndak butuh ibadah ndak butuh nyembah Gusti Allah wis pokoke sing diulek-ulek mek dunyo niku aku akeh hum kang tewang akeh ngang ayatina saking pira-pira ayat ingsun saking pira-pira keterangan ingsun iku ghafilun padha lali kabeh orang-orang yang hanya rela senang dunia orang-orang yang hanya nopo anteng ati anteng tenang ketika enek dunya ibadah ndak pernah tapi mek dunya datekne seneng dunya datekne anteng lajeng orang-orang yang lupa dengan ibadah ning Gusti Allah bahwa Allah Maha Kuasa ulaika ma wahumun nar mereka itu karo Gusti Allah ma wahum nggon tetepe iku annaru neraka dadi nggon tetepe neraka pi maca nuyak sebab mereka berbuat dengan sesuatu yang tidak diridhoi Gusti Allah mulo tiyang takwa niku perbuatane perbuatan sing diridhani Gusti Allah sing disenengi gusya Allah sing dijenengi oleh Rasulullah ngerti wong takwa kalau orang-orang yang jahate ning neraka niku mesti perbuatane yang dilarang Gusti Allah yang dilarang Rasulullah perbuatannya yang diharamkan ingatan sing dilarang dilarang malah dilakoni niku ngatan niku tiang sing jatai neng rokok bima kanu yaksibun sebab mereka selalu berbuat gimana perbuatan yang tidak diridani Gusti Allah nopo diantarane minasirki ki wal maasi orang-orang yang suka berbuat syirik menyekutukan Allah Gusti Allah itu harus duit satu sewa. Kadang-kadang si regane larang duit satu sewa. nyatane banyak orang yang nopo niku bekerja, malah meninggalkan ibadah. Ngomong-ngomong. Nanti malah meninggalkan ibadah. Niku mau menuruti hoa nafsu. Ngomong-ngomong, niku. Innal-lazina wa aminu soli <Song> yahdihim robum bi Ing nalane sewang akeh amanu kang padha iman sapa akeh wa amilan padha ngamal sapa akeh asoli hati ing pirang-pirang ngamal kang bagus, orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Iku ya dihiim nuduhake ing wong kang padha iman lan ngamal saleh sapa rubuh pangerane wong kang padha iman lan wong kang padha ngamal saleh biimanih sebab imane wong kang padha iman di kados panjenengan niku sami beriman niku beriman datang Gusti Allah, datang Rasulullah, beriman dengan hari akhir, beriman dengan pestane Gusti Allah. Gus Aki mesthane ya apik ya Allah. Beriman dengan qadae Gusti Allah, beramal saleh, amal saleh ki amal sing diridani Gusti Aki nanging amal saleh. Amal yang disenangi oleh Allah, Amal yang disenangi oleh Rasul. hati sing, Niku amal soleh. Lah, orang-orang yang beriman dan beramal soleh, Niku oleh Allah akan didatangkan Neng tempat kebahagiaan. Ya yusilhum lidari saadah. Allah akan menikah nih Neng pangenan kepenak. atan hati ning pangenan kepenak sebab mereka beramal saleh dan beriman. Jadi napa niku amal-amal salehe niku kalih Gusti Allah akan dibuat amal-amal sing apik. Imane akan dibuat cahayane jenengan. Lho panjenengan niku nyapa to ini kok sik ngaji. Jenengan iki napa to kok kon lakoni elek ndak gelem? lek gada harta jenengan nyapot tok jenengan damel sedekah kok jenengan damel nyumbang fakir miskin mergo panjenengan duwe iman. Lah iman niku dadi coloke lampu ning ati, ngoten. Lah sing gak duwe iman, ini duwe-duwean wae, gregeleg, aroma langkrek ae ngoten. <laughs> ngoten, aroma langkrek aroma menjap-menjap, kuwi sing iman noten niku. Tapi lek sing iman Dhewe hartake mesakne karo mesak mesakne dengan orang fakir miskin nggih kegiatan bantu perjalanan agama wi wong sing imanoten niku. Mergo apa iman niku dadi lampune ati panjenengan. Nggihoten, padange ati karo padange awan seje. Padange ati niku kula pasami napa niku akan selalu berjalan dalam kebaikan. lek padange donya ae lampu. Niki menungso uripe panggah semrawut. Iki lek padange lampu, tapi lek padange ati akan nuduhkan kejalan yang yang benar. Mula para bapak ibu, amal-amal kebaikan panjenengan niku kalih Gusti Allah badhe didadekne didadekne gambar sing apik. Dadi watu sawaru lahumul akmalu amal-amal panjenengan mulai salat, pokoke amal jenengan sing apik-apik mulai salat, yakat, poso, haji, sedekah, kurban panjenengan sak piturute niku karo gusa jenenge didadekne gambar sing apik ngoten. Nginda khuruji minal kubur nalikane panjenengan dibangkitkan dari kubur. Tadi lek lek neng dunyo yo ya, ngamal baik jenengan ki yo yo lah panjenengan niku sok lek neng kubur niku badi kepanggih kali amal amal kulo panjenengan. Famai miskolah zaroten barang siapa yang beramal baik Walaupun gedine sebiji sawi, gedine sak semut budak khairoy yarah, maka kita akan melihatnya, kita akan menikmatinya. Wa may ya'mal misqal dzaratin sarray yarah, barang siapa yang beramal walaupun gedine mung sak semut pudak sebiji sawi sak bledog dari kejelekan kita akan mendapatkan siksaan dari Allah, akan merasakan siksanya ingoten. Mula amal-amal baik panjenengan niku kalih Gusti Allah arepe didadekne gambar sing apik ngendah minal kubur nalikane kula panjenengan bangkit dari kubur ajenge nuju neng mahsyar. Ajenge nuju neng pengadilan Gusti Allah dibangkitkan dari kubur amal-amal panjenengan di dadek ini gambar Seng Apik. Wataku lulisohi biha, amal-amal panjenengan iku akan berkatan yang panjenengan. Kuntu ushiru kafi dunia. Nah ini cara sing Amal Apik itu noponiku Pak Martunus itu, Pak Martunus. Agung disek itu anu dadek ini sampai itu anu, obokku tidak bisa turu. aku iki salat tahajudmu saya adalah ibadahmu salat tahajud, lah sampean iki bengi ndak iso turu sampean mek mikire aku lah saiki aku dadi kendaraan apik numpak ha iki irkap hae numpako ngoten dadi kuntu ushiru kafi dunia aku dhisik ndadekne ndak awakmu saiki aku dadi kendaraan sing apik lah saiki anu silakan kamu naik ngoten wa udhi fiha ud aku ki termasuk lek neng donya dhisik ngeselne awakmu memayahkanmu kamu menjadi payah kesel, jadi kesel, lha kuwi pergo aku napa salat rasa iki aku jadi kendaraan sing apik silakan kamu naik wi janjine Gusti Farkap ngalah dhuhri wis saiki numpak ana ing dhuwurku kene. Dadi nah, salat jenengan salat tahajud jenengan. Salat-salat wajib jenengan, salat-salat sunat panjenengan. Sedekah panjenengan sak piturute niku karo Gusti Allah ajenge nggih didamel kendaraan. Farkap ngalah dhuhri wis saiki numpak gegerku kene. Wadhalika wa ta'ala wa nasru muttaqina ila rahmani wabda. Besok Gusti Allah Niku ketika membangkitkan orang-orang dari kubur digiring bangkitkan dari kubur oleh Allah panjenengan badai ditumpaknya kendaraan wafdan ini numpak kendaraan bikhilafil kafir beda wong kafir berbeda dengan orang yang anti ibadah berbeda dengan orang yang anti dengan sholat berbeda dengan orang yang anti ibadah anti sodakoh Berbeda dengan orang-orang musyrik, orang kafir, beda. Fayusaruyyam yaumil qiyamati a'ma, besok ketika dibangkitkan dari kubur, keadaane buta ndak roh dalan. Dalan ndak roh opone kebaikane ndak roh. Moten, kebaikane ndak roh. Moten mulane sering rutine sering rutine panjenengan waman aroda ngandhikri fa inna lauma'isatangka. وَنَحْسُرُ يَوْمَ الْجِيَامَةِ أَكْمَىٰ Orang وَمَنْ أَقْرَضَ Barang siapa Yang mengo melengos وَمَنْ أَقْرَضَ Ngandikri Siapa yang mengo melengos Ibadah dari ku Sopo seh enggak ibadah dari aku Maksudnya, enggak geram ibadah dari aku فَإِنَّ لَوْمَٓاءِ سَتَانٍ Maka besok ketika harpe mati Atau dalam kematian ذُنْكَ uripe arpe digai uripe arpe ndak punya kebaikan sama sekali ndak enek penolongnya padahal manusia itu akan dilindungi dengan ibadahnya masing-masing Wanasuru suruh yaumal kiamati akma suk neng dino kiamat digiring karo malaikat neng padang masar diadili akma keadaan buta Kedane wutone neng donya ndak eruh karo kebaikan. Dadi lek neng wuto ndak eruh kebaikan, ndak eruh karo ibadah, sok neng akhirat ya wuto, ndak eruh kebaikane ngoten lho. Ndak eruh kebaikane akma. Itu ayate Gusti Allah, dawuh Gusti Allah, Allah tidak akan menyalahi janjinya. Ngoten. Layah tadi ila maksudhi, maksudnya orang-orang yang tidak ibadah itu besok di akhirat tidak akan ditunjukkan pada tujuannya. Jadi bingung ya, aku ke apa neng di bingung ya dan tadi yang dituju apa? Lo lek panjangan yang dituju lek like suwargo. Lo panjangan ini yang dituju suwargo. Lah kalau kita sih ini suwargo. Lah uang saya ibadah ke yang dituju nopo. Orang-orang kafir, orang-orang musyrik yang menyekutukan Allah, orang-orang yang anti ibadah, anti sholat, wis sing dituju apa lek mati. Apa? Kanoten. Diarani nuju neraka ki ya ora gelem, arepe diarani nuju swarga iku ya ndak gelem golek sangu. Lah, mula tidak akan ditunjukkan oleh Allah pada tujuannya. Dadi wong iki kudu ngerti, aku uripe tujuane nang ndi? Jenengan iki gesang, cita-citane iku aja mek iso tuku mobil. Oh, cita-citane -cita napa niku pangkat, ojo oh, Cita-citane -cita urip iki mlebu swarga, ngoten tujuan akhir. Tujuan akhir mlebu swarga. Lah nek ndak duwe cita-cita lho neng donyane iki, enggak duwe cita-cita mlebu swarga, terus mati ki lho, mlebu kuburan tok terus bingung. Malaikat kalau badhe tang pundi lah Piye cita cita mung Ngoten nangno. <laughs> eh, nanti Gusti kula ning badhe teng pundi? Lah ya mbuh piye tak gawe urip? cita cita arep neng ndi? Ngoten. Lah Pak Kali ngentek teng pundi? Lah kae nang swarga, kok endi cita-citane dhisik urip ki pengen anu bebas swarga. Lah awakmu lho, urip mek senengane golek kesenengan. Hae nah, ngoten lho. Dadi layu tasae orang-orang yang anti ibadah tidak akan ditunda tujuannya. Wayakti hingga malusai lajeng orang-orang yang tidak beribadah yang anti dengan ibadah. Niku akan datang amal-amal kejelekannya. Sing teko ngamal elee ngoten. Kuntu mutaladidan bi Mas tobu wo sampean wo kan saiki kan jono longso. Dhisik iki aku iki sing sampen, ya aku iki. Ngoten. Wah. Dhisik nyenenge sampean ya aku iki. Dhuwit teko. Nek dhuwit teko, aku lho dhisik nyenenge sampean. Tapi saiki kan rekoso to. Rekoso. Aku ndak kere nulungi sampean iki. Nyapa dhisik anu aku mbok gunakne nang kejelekan. Ingoten, hmm. amal-amale elek teko. Faana Uh, fa'ana urgi buka yauma wae orang-orang yang beramal saleh amal saleh dadi kendaraan lha lek sing wong amal jelek niki kejelekane arepe numpaki wong sing amal ngoten lho wa ana arkabuka dadi kuntu mutaladzizan fi fidunia kunta mutaladzizan bi fidunia Sampean dhisik kamu dulu ketika di dunia enak-enakan karo aku. Aku mbok ga enak-enakan. Yer koso aku mbok ga enak-enakan kuwi, awakmu sing enak, aku sing gak enak, ngoten. Faana urki buka yauma. Saiki aku tak genti nompaki awakmu. Ayo. Orang-orang sing duwe bondo, bondone mek pameran, sok ning akhirat arep ditumpaki bondo. Natan ditumpaki bondo. Gas nah, bondone rena-rena. Dadi sing duwe bondo mek nggih angkres-angkresan, keras sok nang akhirat badhe ditumpaki bondone. Aku sak tak numpak awakmu, la dise aku mbok nggih seneng-seneng, dolan-dolan, sampe lali enggak salat, seneng-seneng dolan-dolan sampe awakmu ninggalne penciptaku yaiku ninggalne Gusti Allah. Saya genti aku tak numpaki awakmu, yo ngono. niku bondo bondone ni manungsa ngoten niku. Wa za r ka taala ala dzuhrihim. Dadi orang-orang yang kufur, yang tidak beriman, yang anti dengan ibadah niku akan nanggung dosa-dosane di atas gegernya. Dadi dadi ana wong niku sok anu napa bongkok mikul dosa. Dosane iki dipanggul. Ngoten. Di akhirat iki gambare ngoten. Gambarane wong seneng-seneng. Niku ngoten, neng wong le seneng -seneng. Le <laughs> ki lek seneng-seneng apa-apa dilakoni. Lasuk lek neng akhirat, dosane iki dipanggul. Lah niku napa kok abot men niku? Jan betoweh iki dosaku lek ku ngluyur dhisik lho. Ngoten niku. Dadi dosa iki dipanggul Tadi orang yang beriman niku akan ditunjukkan oleh Allah amal-amal soleh jadi kendaraan keimanan niku akan jadi petunjuk jadi cahaya. Dan yuk biar enak dibayang nih listrik kok. Wong <guluh>, bumi wes hancur ndak enak listrik kok. Anoten. Lah termasuk orang yang beriman niku adalah ditunjukkan yang swargane gusti Allah. Tadairi kang mire minta dihim saking esore wong kang padha iman lan ngamal opo apa al anharu pira-pira bengawan fi jannatin na'imin dalem suwarga kang nikmat neng donya niki kabeh gambaran Pak. Di kabeh gambaran suk neng akhirat kuwi luwih apik. Ngoten, luwih apik tineng akhirat akan lebih baik ing Termasuk orang-orang mukmin sing padha ngamal-ngamal saleh niku badhe ditekakne ni, nggih menika oleh Gustine lirih karo matihi neng omah kemulyan neng panggenan kemulyaan ingoten lajeng napa niku termasuk neng swarga niku napa sing panjenengan suwon niku pasti ada ucapane panjenengan hanya ucapan alhamdulillah subhanallah. Jadi ketika jenengan niku ditekani, diparingi barang sing rong taun jenengan delok ning donya. Subhanallah. Ngoten takjub ning Gusti kula jenengan ketika takjub gumun niku kan ucapane subhanallah. Mergo niku benjing badhe jenengan ucapne ning swarga. ejaran. Oh wes. Tak jogno <nyugno> ejaran. Wes. niku sing anu ucapan bukan ucapan penduduk surga. Ucapan penduduk surga niku nggih menika adalah bertasbeh. Ketika gumun kalih Gusti diparingi napa sing belum pernah krentek neng ati panjenengan, yang belum pernah dilihat oleh mata orang, yang belum pernah didengar oleh orang. Lah niku kabeh diparingne Niku jenengan ucapne subhanallah moten. Wa tahiyatuhum fi as-salam. Termasuk panjenengan ketika nang swarga niku diucapne dengan salam moten. Gek nek nang dawuh Nabi niku ngaten. Eh napa niku Gusti Allah datang penduduk surga nggih menika ngaten. Ngidhamaytu ahlul jannah ketika penduduk surga masuk nang swarga. YUNA munati min kibalilah enek pengundang-undang ada suara sing tengriku manggil-manggil Neng -manggil panjenengan Ya ahlal jannah innalakum ANTASIKU falat, falatas komu abadan Hai penduduk surga silahkan kamu sehat masuk surga Neng suarga wong gering dia enek pak Neng dunyone gering ibadah gering so neng suargo sehat, ngatain lo. Jadi mungkin keluarga panjenengan yang tekun ibadah, terus neng itu gering, dari gering terus sampai sedo, Sok neng akhirat sehat. Innalakum antasiku. kalian itu punya kesehatan. Ayo lo melobuah suwargo, neng suwargo ki sehat, dia enek loro. Falatas kamu abadan, kamu tidak akan sakit selamanya. Ingatan, Nah, umum melek neng suwargo ki dahare nggak marai warek, unjuan nggak marai pipis, nggak marai keringat ora enak, ini buatan. Ini suwargo, falatas komu. Jadi neng suwargo ki nggak enek wong gering, sehat sehat. Nah, ini kita nabi. Innalakum antasikhu. Kalian itu silahkan sehat-sehat masuk surga. Falatas kamu abadan. kalian jangan sakit-sakitan wis ta nang swarga sehat-sehat ae. Mboten. Gak enek lara. Walaupun njenengan sing mungkin asam urat, baya ndak enek pagito asam urat nang swarga kuwi. <laughs> dadi wong mlebu swarga ki ora enek sing dinklang. Dinklang ra enek sing napa niku pijet-pijet ndak enek. Ora enek sing lara. <laughs> Pok dadi Nah ini kira. inalakum antasihu kalian tuh sehat-sehat falatas -sehat. kamu abadan ojo sampai loro selawase, masuk surga ini kun enek loron ndak enek walakum antahyu falatamu tu abadan kalian masuk surga hidup terus tidak akan mati di next warga urip terus ndak arpe mati walakum antasubu falatahromu abadan Neng swarga ki enek uwanen. Ngoten tapi ndak enek tuwek. Aneh lho. Uwanen ndak enek tuwek. Mergo apa? Uwane dadi cahaya. Mulakno njabuti uwan ki megroh, Mergo wele wong njabuti uwan, kuwi nuduhne lek sik pengen nom, <laughs> Ngoten. justru Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim ini pertama kali yang uwanen, ini adalah jenggote, ini Nabi Ibrahim. Kulau mengingatkan Pak, uwan pertama ini kula malah yang jenggot. Lama-lama itu masih turunin Nabi Ibrahim, yang keberapa, anu ribu, <tuh>. jenggotan ini kulau uwanen. Rambut turun uwanen, malah jenggot kulau. Nabi Ibrahim mengingatkan, pertama kali uwanen ini jinggot. Terus Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim Allah. Mahadi ya... ya Ma hadzi ya Allah. Niki napa to Gusti Allah? Wi uban. Lah ubane wangi nggih Itu adalah nurul mukminin, wi cahaya orang mukmin dan itu adalah bentuk ngizatu kamulyamu. Ya Allah, berilah saya kemuliaan yang lebih banyak. akhirnya Nabi Ibrahim sing uwanen mek jenggot tetok njaluk rambuté kon uwanen. Akhire Nabi Ibrahim jenggote putih, rambuté putih. Ngaten. mula sing rambut-rambute putih kuwi bentuk kemuliaan. Nutune lek sampeyan wis berwibawa. Iki <laughs> Ora kok mergo anu kegreseng penggaiane ora. Dadi <laughs> rambut putih niku apik, Pak. Ngoten. rambut putih ki apik. Wi Nabi Ibrahim wangen pertama, jalu malah rambutte kan putihne kabeh. Lek wis putih kabeh niku cara arepe godho nom niku wagu ngoten wagu disumir. ah lek like disemir niku <laughs> oh, mergo pengen enom ngoten antana ammu fala asu abadan hai orang penduduk surga kalian itu bersenang-senang di surga palatai asu jangan sampai kalian putus asa. Neng suwarga niku dharane ndak arep entek. Kenikmatane mboten badhe telas, tapi lek neng donya kenikmatan iki entek. Contone manten anyar, saiki wis sing pun sepuh-sepuh ke anu entek. Nikmate manten entek. Ngoten. Ha contone nikmat mangan daging, alah lek wis contone ompong Entek, wi nikmat donya ki entek. Moten. mobil saweneng nglanggo lek like mobil wis bobrok ngene ya wis entek senenge ya kenikmatan tidak akan habis, moten. Lah mula falatais jangan putus asa, moten. jangan putus asa. Jadi, napa niku panjenengan panjenengan sing calon calon ahli surga benjing didang ditanggu Gusti Allah wa nu tu jannatu uristu muha bima kung tumtak malun Dengan sami ditanggu Gusti Allah he para penduduk surga sangka uh, jamaah musa karani kuwi lo surga winggenana welek usaha dhisik nalikane neng donya Dadi lekmu usaha nalkane neng donya berbuat kebaikan. Usahamu neng donya kalian beribadah, lah saiki usahamu kuwi lho nikmatono. Ingoten. Dinikmatono. Dadi wong ibadah ki duwe tujuan. Tujuane neng swarga. Ingoten. Lah lek wong gak ibadah ndak duwe tujuan. Ingoten. Arepe budal neng Jakarta, sangue ra duwe. yo dai so teko napa ndak iso teko ngoten para bapak ibu lajeng wonten malih dawuh nggih masal jannatil latiwu idal perumpamaan surga yang dijanjikan oleh Allah kagem wong sing takwa tajri min tal anhar yang di bawahnya mili bengawan pengawane swarga niku mboten ledhok gak koyo pengawane donya neng donya iki kaline ledhok tapi lek neng swarga kaline gak ledhok ya aneh to mlane dak delepne ngoten lho lajeng ukuhadaimun makanan-makanan surga iki imun. langgeng terus panggah enak niku panganan-panganan swarga ndak enak sing mambu wadhilha termasuk malih neng suwarga ku iup penak mboten kados neng donya neng donya kadang adem kadang sumuk kadang panas neng suwarga ndak enek sumuk ndak enek sumuk wis ndak enek wis penak ngoten panas ndak enek wis pokoke penak ngoten neng suwarga til kal ngubal Ras suarga adalah panggenane wong sing padha takwa. Wa ubal kafirin nar, lajeng panggenane wong kufur, panggenane wong sing anti ibadah adalah neraka. Tapi panggenane wong sing takwa itu adalah surga, iku kenah genah digarisne karo Allah. Lah molo wasariu ila magfirati mirbikum wa jannatin nad wa samaa padha enggal-enggal ana ngibadah ning Allah. Lek enggal-enggal ibadane Gusti Allah karo bisa dicepake suwarga sing ombone ngungkuli langit bumi. Oiqatul mutaqin dicawesne kangge wong sing takwa. Sapa ta wong sing takwa? Alladzina yunfikuna fis-sara'i wadz Wong takwa orang yang membelanjakan hartanya, gunane hartane di dalam jalan Gusti Allah sing bener, baik neng tingkah, bungah, utaw neng tingkah susah. Kadang-kadang wong -kadang iku tingkah demen lek mbelanjakne harta neng kejelekan. Oh amburadul. Mbahsa lek diwehi gring, kuwi lakek padha sojakah. <laughs> ha, apik wong takwa, alladzina yunfikuna amwalahum fis sari'i wa badara. Orang yang membelanjakan hartanya ketika tingkah seneng, ketika tingkah sehat, panggah sodakoh. katingka-tingkah lara, katingka-tingkah mlarat ndak duwe panggah socakoh sakmampune. Wal kadzimin ghayr. Tengere wong sing takwa adalah sing isa ngempet nesu, isa ngempet drengki, isa ngempet ora adu-adu, isa ngempet boten rasa-rasan. Wal kadzimin ghayr. Wa ghafin 'anil nas. Tengere wong sing takwa banyak memaafkan. Mula para bapak ibu, lek disakiti wong, disakiti tonggo, disakiti konco, banyak banyaklah yang memaafkan. Itu ciri khas orang yang bertakwa. Ciri khas orang yang bertakwa adalah banyak memaafkan. Jadi ngempet, jadi macamnya. Jadi wal anin nas, jadi gelem memaafkan manusia. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah cinta terhadap orang-orang yang berbuat baik. La wong sing gayapi ni ku Mesti ciri kasih wong sing takwa lan wong sing takwa ni ku, Oleh Allah dijanjikan masuk surga Semoga pengen sedaya Sing podong ngaji Sing podong rungak pengajian Kabeh dimasuk ni oleh Allah ke surganya Allah Mendapat kenikmatan yang banyak Mendapat Ridho Allah Melebus warga seneng Lan disenengi kusi Allah Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.